Wong Jawa ilang Jawane. Aku iki wong Jawa, tedak turune Jayabaya. Uripku ing jaman merdika. Esuk sore bengi awan diajari basa. Maca nulis uga ora bisa. Anggonku sinau kanthi dipeksa. Nganti saiki aku ora bisa basa. Sinau basa kok nganggo dipeksa. Ora dipeksa wae isih ora iso. Apa meneh nganggo dipeksa? Sinau basa dipeksa. Budaya dipeksa. Maca nulis dipeksa. Ngomong nganggo basa krama dipeksa. Ngono kok njaluk bisa basa. Sapa kandha? Wong Jawa wae ngomong Jawa ora bisa. Wong manca malah pinter basa Jawa. Surakarta Ngayogyakarta iku pranyata. Dadi seksi wong Landa kang padha ngegulang basa Jawa. Seni, budaya, nulis lan maca. Kabeh digegulang nganti bisa. Linambaran ati seneng ora dipeksa. Mulane wong Landa pintere ngluwihi kita. Sing duweni kebudayan tedak turune Jayabaya. Nanging kasunyatane kita ora bisa. Wong Landa malah sangsaya cetha trawaca. Anggone padha gubah lan ngegulang budaya kita. Janjane aku getun, malah sangsaya bingung. Lah kok ora? Wong Jawa malah ilang Jawane. Nanging wong Landa malah njawani. Apa iki kang diarani wolak-walik ing jaman? Embuh ora ngerti. Sing wigati, wiwit saiki aku seneng marang basaku dhewe.